Aku elinge biyen mbok omonganmu ke kandang sokono mbok pindah rono piti nesu. Kowe momok barangnya ra gelem ngingu sih. Kono meneh ning rambut miber. Lah ini mbok disapon ini kuwi. Ani ngresak wae ora kira ngresak barang ki disapu ki pra yo nek liyane makku pra yo eneng. Ya, wong seneng yo nyapu ora wae de dina pindho ping telu. Lah wong kene kis merem yo mbok. Aku kis ngantuk wis dengkak dengkluk. Disapon isik kuwi. Ora ora sida turu. Dalane disikat kok. Sing lumutan ijo. Nek di elok wae ora gelem. Semeneng wae. Pik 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 pik. Aku wis dina-dina tunggu ketek makmu barang. Wong ora kon diweki, wong sawah wae iki. Ketek-ketek itu kan sawah kok. Iya, tekan kulon sawah, tekan burung-burung. Lah, aku masuk ngomong, Pak. Dar-dar ke sopo, Pak, kurang kerjanan. Yoka ya, anu, joko ketek. Aku ngobrol-obrol, aku merantek. Gue kudu-kudu. Ayo, lor ngomak bareng. Kayak manu itu mencok. Sangsoro ya, usah anu, sawah. Neng manuk, neng ketek, neng ke. Manuk neng anu pari. Nek, ketek pari yo arep jagung, arep barang-barang. Kui jagung memang dasare kuntet apa memang dasare urung mawoh ning kuwi iki jawane maune mati dhisik e tak toke wae. Dadi kek tak kek rapuk urip kuwi. Lah nek wis gedhe-gedhe iki pas apa ki tuwuh langsung urip. Mulane anak ning tuwek anak ning ganteng. Lah nek makmu anggere sabang titik bubute. Ya kuwi ya kan gedhe-gedhe nang pinggir tak dibubute. Wekah suket yo greneng jemprit yo di uji sih. Lah kuwi ngendi kene disapa